tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane gambar makar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno oe sumanding wong liya durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Mas Fajar makar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni
Praga Samboyo putra